takokane sik. Takoki, Pak. Takoki ya, Pak. Bapak Rondi. Bapak Rondi Nggih. Sing digondol apa, Dik? Niki sing kemandul niki. Kemandul lho, Pak. Gemandul ning ngendi, Dik? Niki sing teng jero niki. Uber terus, Pak. Gandul-gandul itu jero. Jero ning ngendi, Dik? Niki lho sing teng jero dada atiku lho digawa lunga. Ati jebule, Pak. Lah nak ati ya, yang liyane ati. Malah medeni wong. Ngono ya ngono. Ngono ning aja Ngono ya ngono, ngono ya aja ngono. Ngono ya ngono, ngono aja ngono. Lah alhamdulillah le dulur lanang, dulur wedok. Ijeh ya, Pak. Jeh durung ngantuk. Heeh. Wis ngantuk ndra wis mulih ha. Iya iya, orang arah delok. Orang arah ndelok ngene iki koretan. Wis koretan. Ning akeh kok Pak Ijeh, Pak. Ya akeh sing do mulih. Oh akeh-akeh apane mak sore ke gak roh piye. Kena, Pak. Derek-derek kaya ndo wong tok. Wong tok. Kabeh kono wong tok. Heeh. Lah iki kono ora ana wonge. Heeh. Kono ya ora ana wonge. Kaya jagung kurang urea. Wong ancen ya metune ngguri kok Ya ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Biasane ning kono-kono sing nonton karimburi niki wedok-wedok entok. Wedok-wedok tok. Mangkene malah mas-mase sing ijih akeh. Heeh. Sing durung ngantuk mertandakno bekti karo desane. Bekti karo desane. Bekti karo Pak Nardi ya, Pak Lurahe. Pak Lurah, Pak Nardi. Pak Lurah, Pak Nardi. Heeh. Alhamdulillah Pak panjenengan sampun ngrawuhna ketoprak siswa budaya. Alhamdulillah. Kula matur nuwun sanget. Nggih. Nek ora nimbali toprak siswa budaya kaco. Lah kok kacau iki piye? Sing kaco aku. Lek nek kacau gene. Lah iya ora entuk dhuwit. Oh duwe. Lah iya, ora dhuwit ku piye? Iya iya. Sing kaco ya aku ora. Iya, ora kowe tok sing kacau, Pak. Lah kowe barang. Aku yo melok kacau ah. Kaco ora kepethuk. Omonganmu kok iso. Sak penakmu dhewe ning kahanan bengi iki. Heeh. Kaya kowe dhewe ngerti, alhamdulillah sore mau Pak sapa iki Mbah Yusra Mbah Yusra ngopeni ketoprak kok ngono ya Le. Sobyo-sobyo ya, Pak. Mangan sore ling ngusunge kawit jam 11 awan.
Mangan sore nganti jam 11 Ning awan. ngusungi kawit jam 11 awan perkara wong loro bloko. Wong loro blok. Salahe diborong. Omangan arek diborong. Ya keselen ndek ya. Selen wirawiri bolak-balik ya Pak ya. Wirawiri bolak-balik. Ning sing nonton iki benere lanang karo wedok. Lanang karo wedok. Jane wong wedok ora penting, penting wong lanang. Lho wong iki piye lah? Hmm? Wong wedok ya tetep penting. Pentingnya apa ya penting wong lanang-lanang iki grayak, ganggas, cetha. Lho omah-omah iku penting lho Pak wong wedok iki. Pentingnya apa lah nang kaya aku ya ora penting wis ah. Lho ya tetep penting nek kowe karo aku ya tetep butuhno wong wedok. Cara mono kowe esuk ngono kuwi ya. Ape budal mergawe. Budal mergawe iki sing gawekno wedang, gawekno kopi, gawekno teh, gawekno sarapan sapa nek ora wong wedok? Ora iso nang warung. Nang warung. Alah, ora iso GoFood. GoFood iki apa? Ora iso COD beri-beri. COD delivery. Iya kaya cangkememe iku. Kok beri-beri iku piye iku? COD delivery. Dadi nek sarapan utawa medang ning warung. Lho nang warung ah. Eh. Goblokem kok. Lah nek pas umbah-umbah kowe mulai mergawe klambi rusuh-rusuh kabeh. Sing umbah-umbah sapa nek ora wong wedok? Ora ana laundry ya tak patak watusan malah. Laundry. Laundry. Wong duwe dhuwit ya laundry toprak main terus saya padoni. Ora ndi apa toprak Toprak main terus iku ketoprak ndek dhuwit. duwe dhuwit. Laundry. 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 Ya. Laundry dak laundry. Iku Alah. mang nek umbah-umbah bab umbah-umbah karo sarapan. Lah nek sing iki kowe blas kowe ya. Butuhno tetep wong wedok. Apa? Walah nek sing cara mono hukume wong omah-omah ya. Sunah Rasul. Sunah Rasul iki wajib dilakokno lanang karo wedok. Malam jemuah iku. Iya malam jemuah. Lah kowe karo sapa nek ora karo wong wedok? Ora roh CI ya piye? CI apa? Cumpleng indah. Kok roh mudeng ae iki. Wah, ora mudeng piye? Cumpleng indah endi? Kono iku ah. Kowe tau rono? Lho. Tahu? Gak. Oh ngono kok roh CI barang. Kowe ngenane aku rono aku moh asline. Kok moh Wong kaya aku selawas jege urip urung tau mecak kono. mencak kono. Urung tau. Adek urung tahu iku. Urung tau. Urung tahu mencak kono. Blas. Lah kene yo. Yo anjen aku moh ngono. Moh apa? Yo moh ning Moh mencak ning kono. Moh. Omonganmu kok iso. Wong aku wis ngunduri wis tuwa. Wis tuwa. Samu barang apa wis tak lakoni sing apik-apik. Lah iku nek nek enom ning kono enom apa tuwa ya? Cara mono iku kowe wis tuwek iku lah blas ora ana ajine blas nek wong Ya ora. tuwa iki. Lah ya mulane aku moh. Wong tuwa karo enom ya tetep aku milih wong enom. Wong enom iki bergas sehat tangguh. Lah nek wong tuwa ngono ku apa blas ora ana ajine blas ora payu. Sing kandha sapa? Lha yo kandha aku ah. Dan anggap ketoprak ning ora usulane wong tuwa-tuwa piye? Tak Ya. bacok sisane malah. Ya wong tuwa-tuwa. Lah iya, ketoprak nu usulane wong tuwa-tuwa ora ngarah bocah nanggap ketoprak ya ora ana. Lho wong tuwane mbak elek-elek wis tuwa ape ora ana gawene api. Ora ana gawene ah. Justru nak wong tua malah penting, barang sing tua iku penting. Kok iso sing penting ya penting wong enom ah. Sing tua iku luwih enak. Kok enake? Lho kowe roh pelem, Pelem. pelem iku nak tua iku legi, Nek tuwa legi. nek enom kecudek. Nek pelem nek tuwa legi nek enom kecut. Pancen pelem arep Pak. Semangka dak iya. Wis semangka. Semangka nek tua iku legi, Nek semangka nek tuwa legi. nek enom ya anyep. Nek enom anyep. Alah, apa wae anggere tua iku enak, salak ya iya. Salak ya iya. Salak nek tua legi, Nek nek enom sepet apa wae. apa wae. Alah. Alah nek nganu ya ora ngono nek aku ah. Nek kowe piye? Lah kowe nek roh nganu, jangan bung. Jangan bung roh ta ora? Ya roh, Jangan bung iku sing dikelon enom apa tuwek? ya enom. Ya enom jajah sing tuwek kelon ben nglogok goroam. Dak bener. Enom luwih penting. Iku to guru aku mbelogok-logok iki piye? Lah wong iki jangan bung iki tau mangan ta ora? Ya tau ah. Sing dikelo iki enom apa tuwa? Enom. Lah iya, jajal sing tuwa kelo ben nglogok goroam. Pering iki lho.
Ya anjen jangan bung ngono kok mbok takon jangan bung barang. Lah nek ora jangan bung iku. Ya ora jangan bung aku dunia. Lah apa? Emas. Emas ku nek tuwa. Emas nek tuwa? Emas ku nek tuwa 24 sekarat. Lah lambam sekarat kono. 24 karat are sekarat. 24 karat. Ya 24 karat. Heeh. Sindene ape wis Tunggu ya. elah dada. Udah ada barang. Dada apane? Emas iku nek tuwa Heeh. 24 karat regane larang iku sing tuwa, Bro. Emas 24 karat. Iya. Iku lagi emas. Lagi emas. Kayu jati. Kayu Kaya jati. omahe Yusra Menganyar. Mas Isra. Lah kayune jati tuwa, galihe bunder ser, digawe cagak, digawe saka ya apik. Apik. Regane larang nek bareng kayu jati tuwa. Enek tuwa. Anjen mbok antem kayu jati karo Dadi ora lha apa? karo emas Dadi are. ora lha apa? Lah ki roh sing didol ning CI ku perang. Apa? Lah ki nek enom karo tuwa dak ora malah payu Apa? sing. Lho, begenggek ah. Tak gecek malah. Ora begenggek. Ya ora. Iku nek larange dak larang sing nom daripada sing tuwa. Nek sing nom paling ora 350. 350 iku wis pegel. Lah nek sing tuwa, alah 15.000 abune GPU. Ada isih mampu Ora koyo. ana wong tuwana kono iku. Ya ana. Wong tuwana kono njaluk petan ngomong-ngomong. Oh, mbok antemno emas karo kayu jati. Lah iya, Lah iya nek aku dak alok tak antemno begenggek nom apa tuwane. Oh iso. ngomong sapenak ndi. Enom ya kanggo, Tuwa ya kanggo, padha ae kabeh kanggo. Nganggokno salah sijine. wong tuwa maune enom. Nom, Wong enom ya ape tuwa. ape tuwa. Nah, wong enom karo tuwa beda-beda mlakune. Lah nek sing nek Wong tuwa iku lanang karo wedok mlakune beda. beda. Beda nek enom karo lanang karo anu, Lah nek tuwa karo enom. Nom karo tuwa. Lah nek sing nom. Lanang karo wedok mlakune beda. Lah nek sing lanang, Pak. Lanang yang mlakune ya biasa, tekenan biasane. Iku biasa nek tuwa. Lakune. Karo ngene-ngene. Iya. Senduk-senduk barang ngono ya. Iya. Lah nek wedok, Pak. Wedok tuwa ora ngono. Lah nek wedok tuwa piye? Hmm. Ngono. Iya re, iya ya. Lah iku nek sing tuwa. Lah nek sing nom Pak, nek mlakune wong lanang nom. Mbok takon wong lanang nembe piye le? Ya nom Wong mlakune. arep tak dono nek Heeh. wong lanang tuwa karo Heeh. wedok tuwa mlakune ngono iku kok takok omong wong wedok enom iki. Ya aku ya takok barang sing nom karo sing tuwa, sing tuwa ya wis tak takokno karek sing enom. Lah sing enom biasa. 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 Iku nom-nom. Iku nek wong wedok Pak, wong wedok. Ya biasa. Rada menjeng ya. Omong ngamuk kok. Sebabe apa wong lanang tuwa kok mlakune mantuk-mantuk, wong wedok tuwa mlakune gedek-gedek. Nah wong wedok tuwa mlakune gedek-gedek sebabe. Sebabe apa, Pak? Aku wis emoh. Aku wis emoh. Aku wis emoh. Iku nek wong wedok tuwa, Iya. aku wis moh. Aku wis moh ngono. Iya. Lah nek sing wong lanang tuwa mlakune, Angger bar adol jagung patang sak. heeh. Cek ije buka ora? Cek ije buka ora? Mosok isih kuat CI ku lho. Wong iso wong elek karo apik ku ya beda ah. Wong aku apike ngene kok. Wong ora kaya kowe elek. Tek elek iku piye? Ya elek kowe iku elek wis tuwek elek. Lah nek aku dak enom apik. Lho. Wong elek iku tak omongi ya, Le. Kene Pak. Wong elek iku sok mben calone munggah swarga bareng wong kene. Wong elek. Heeh. Lho kok wong elek calone munggah swarga. Lho iya nek wong barek mesti mlebu neraka. Ora ngandel aku. Ora ngandel piye diomongi kok. Nek wong elek munggah swarga. Munggah swarga. Lah nek wong ganteng, mlebu neraka. lah sebabe piye? Sebab apa wong elek iku? Wong nek wis tuwek elek ngene iki ape nggodho cah wedok ora wani. Nek nggodho wong wedok ora wani. Ora wani nggodho cahayu ora wani. Heeh. Njaluk nomor WA ora wani. Nomor WA gak wani. Ora duwe dosa. Ora duwe dosa ya. Nek wong barek kepethuk bocah ayu, tetep njaluk nomor WA, tetep seneng. Tetep seneng. Njaluk nomor WA akhir selingkuh. Selingkuh. Selingkuh terus panggonane ning ndi? Tanggone neraka. Ayo manggon dosa ta ora nek wong dosa ku segur neraka. Mlebu neraka wae, Pak. Iya. Wah, saiki aku tak takok ya. Heeh. Bapak lurah iki mau asmane sinten, Pak? Pak Nardi. Bapak Nardi ki wonge ganteng apa elek? Takokno aja Nardi. Ya ben takokku ya Bapak Nardi, kamangka nek kowe muni ganteng mlebu neraka. Heeh.
Nek kamangka nek muni elek, wong Pak Nardi ora elek. Pak Nardi ganteng. Pak Nardi ganteng. Nek ngono Pak Nardi sedengan. Ora iso wong ganteng karo elek kok sedengan. Terus takokan Pak Nardi are. Yo ben kowe ben diamuk Pak Nardi kowe. Ora dikek dhuwit. Terus piye lah ku jawab? Ya iku kudu jawab. Pak Nardi ganteng. Pak Nardi ganteng. Heeh. Lho nek ganteng mlebu neraka kowe. Sing kono sapa? Lah aku ngono, ki mang ngomong dhewe. Nek ganteng bakale mlebu neraka. Iya maune. Maune. Nek ganteng gelem nanggap ketoprak siswa budaya, gelem dukung ketoprak siswa budaya, iki ganjarane gede. Ganjarane gede. Akhire dintas terus dipunggahno swarga ngono. Ana arek mbok entas kok tempe iku. Lho, anjen iya are. Kowe ora arek dintas barang iku. Lho ya aku sing kondo are. Ora ana dintas barang maune ape mlebu neraka dintas dilebokno swarga. Yo tak bacoke tak kandhani ngono anjen ngono kok iso maune gejegon neraka. Gandeng gelem nanggap ketoprak, amale gede. Dadi entuk amal. Lah ya nek amale gede terus piye? Mlebu swarga. Lah iya. Kok malah dintas are. Lah kowe mang sing ngomong mbok entas iku lho. Ngomong ngamuk iso dintas mlebu swarga. Bar diganjar ning neraka sedelo, wis nanggap ketoprak diangkat ning swarga. Sebabe nyenengno sapa wae. Sebabe nyenengno sapa wae. Dulur-dulur melu seneng. Nggih. Tangga teparo melu seneng. Melu seneng. Tangga desa melu seneng. Heeh. Termasuk son iki melu seneng lho ndi tukang ison mang. Alah sone wis turu menawa. Sone melu seneng. Sone melu seneng. Son dadaan. Son dadaan. Maune ra katut dadi katut. Kesalahan teknis ya Pak ya. Lah iya. Mula alhamdulillah. Heeh. Mbah syukurillah awak dhewe muji syukur gampange. Nggih Pak. Mergo siswa budaya wis ditanggap. Heeh. Dadi Iki dongakno awak dhewe ngerti ana Mas Plur sapa? Mas Pelonto, Mas Pelonto. ana Pak Klenteng. Klenteng Sahrondi. Klenteng Sahrondi. Sahrondi ana artine ta ora? Ya ana wong jenenge Islam ora ana iki lho. Sahrondi. Sah iku palilah rondi saka rindane Allah Subhanahu wa taala. Heeh ana artine. Dadi klenteng iku palilahe rindane Allah Subhanahu wa taala. Jeneng kok Plonto jeneng apa? Ya apik Plonto iku ah. Ana karepe. Ana. Karepe piye? Plonto alhamdulillah. Ngono. Bar mangan berarti ya. Bar mangan alhamdulillah urung mangan. Urung mangan. Urung. Ngono wis mangan liyane kowe. Diaturi, saderenge diaturi dongakno kagem warga dong dendeng mriki Pak. Mugi-mugi diparingi sehat wal afiat, kathah rejekine, panjang umur, tandurane ijo royo-royo lumintu. Somben nek sampun panenan malimpah ruah, homo apa wae kewan homo apa wae muspro ilang. Nek ilang dadi tanahe subur. Dadi subur tanahe. Wong ora subur kurang subure piyai kene wis sukses. Wis sukses. Biyen aku saborene iki dalane jegrugalan. Tahun piro? Lah tahu alah tahun 95. Aku melu ketoprak kene mbak-mbak iki durung lahir. Urung ya. Zaman dagelane klenteng karo Mindik. Ambek Pak Mindik. Main neng kene iya. Zaman Pak Lurah sik. Walah zaman bahula berarti ya Pak. Walah dalan iki watune sak ndas-ndas. Watu sak ndas-ndas niku piye? Maksude ndas tumo. Watune segede-gede ngono lho. Lah ya maksudnya ndas tumo. Ndas tumo. Omongan kok sak cilik-cilik ya. Wah tahun 95 iku aku urung dicetak mbok. Lah iya mulane nek ngaran tuwa ya aku ya bener soalé 95 wis ndagel. Wis ndagel. Lah kowe urung lahir. Urung. Ayo Mas Dodok ditanjakno rene. Monggo Mas Dodok. Saka. Jake. Sukete lebar sempretan. Ambek lemahe bar dipaculi lho, Bos. Aja mikir sing akeh. Sing penting kajate kabul, Kajate kabul. niate kaleksanan. Niate kaleksanan. Piyai kene mbancaki desane. Desane. Mujudake sing dinciki, sing dienggo mlaku, sing mlaku. dipaculi, sing digaru utawa ditraktor iku dibancaki supaya keselamatan. Nggih setahun sepisan nggih Lah Pak nggih. iya. Yo Iku jenenge awujud syukur Awujud marang Gusti syukur. Allah. Ya mau Pak ingine Pak Nardi Pak mbon Nardi. toprake pun dibayar lunas alhamdulillah. Ya barang lunas ora bar lunas ora alhamdulillah kowe. Aku ngenteni. Diaturi tembang Nggih. lagu. Lelagon diaturi campur sari Pak nggih yo. Ninggal katresnan. Ninggal Pokoke katresnan. siswa budaya aja nganti
ditinggal katresnan kalih warga Dung Dendeng. Jadi Pokoke ninggal tetep seduluran selawase. Ninggal kates nang seneng. Seneng. Berarti ninggal seneng karo piyai kene. Senenge ora lali ngono. Ora lali. Ayo dinyanyekne kono. Tetep seneng terus karo siswa budaya. Tetep tresnani ya Mas. Ini kerja bareng Mangga Production. Mangga. Terus siswa budaya TV. TV. Terus Apple Production. Apel Lah barang. kuwi ana Mangga. Terus Apple. Ora stroberi pera. Mangga ya gajah duduk. Iku sarong Pak. BK Audio. Seni Budaya Pati. Terspesial buat Bapak Ibu yang tasih mirsani siswa budaya. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun muga-muga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni jaranan Jarane jaran taun nono minggu nono tak enteni ing pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae ojo lali paweleku demono nimas janji-janjimu aku kan setyo satu tak enteni nganti saelingmu. Mangga Production, siswa budaya TV, BK Audio, Siswa Budaya TV, Mangga Production, Seni Budaya Pati. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni Jaranan, jarane jaran jaranan, jaranan, jarane jaran taun nono
katresnan. Spesial ditarake. kagum panjenengan sedaya sampun katuran. Nggih. Muga-muga renok ing penggalih. Lah, sing ping pisan Sing- le, sing- sing kapindo. Kapindo. Heeh. Ya duet ya. Duet apa-apa? Puspita Nala. Ya. Ya. Kita duet. Duit. Lagi imang. Hah? Lagi nyanyiane tapi Ora kuwi Asmara Nala, sing iki Nala. Puspita Nala dhewe-dhewe. Iku apa nggurine Nala? Padha nalane. sesuk nala. As Nala ambek apa? Ayo duet yuk. Mangga Production. BK Audio. Siswa budaya TV. Seni budaya Pati. Mangga. aku pakai terus. Mangga. Wis mau wis. Wanudya ayu utama ngambarane kusumo reng-reng bronto agawe nyeseme semulir pahit madu lintri-lintri nyawang netramu dasar lencir kuning anggu karoso tresnaku gambar harum tanahku jiwa katon memanis engar mekar lan rinun katon cinta tak gantian jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatimu andai engkau tahu rembulan kang sumunar yekseni tresno kang tuhu tan ono liya ngomong sira sayangku siswa budaya BK Audio. Gambar arum tanku jiwa katon memanis sekar mekar lan melati rinun katon kinelo gak gantian jagat katresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar yekseni tresno kang tuhu tan ono liya mung sira sayangku tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar yekseni tresno kang tuhu tan ono liya mung sira sayang
Witanala. Heeh. Ayo. Sampun katuran muga-muga rena ing penggalih. Nggih kajate kabul. Nggih. Ya kene muga-muga slamet panjang umur. Monggo-monggo. Monggo ponakane. Monggo. Lek londo. Nggih. Lek jojo. Lha apa mbok kene iki? Kebablasan. Lali. Piye wae, Pak? Jokone iki. Jokone kono lho. Lek jojo. Kok iso? Ben sampean awake cilik ya, dadi jujang. Awak cilik ngene kok awakku. Sak biting. Badok ae. Lek. Lah sore mau mangan endi we? Alah poso iki kok iki kudu sarapan kok. Cak wangi ya. Apa? Wong dari sedina ora mangan sego. Aku melu ya, Lek. Ora. Mangan apa bos ora sego? Mangan aku poso dina iki. Lek. Piye? Aku ketoke mesem guyu. Ning sak tenane atiku nelongso kok, Lek. Lara. Heeh. Lah lara aku wis suwe. Lho kok wis suwe? Aku wis suwe nek kowe iku lara. Kok iso sampean weruh wis suwe? Lah ora ora piye dadane aboh nek. Abo iku. Iku ora apa? Apa? Ketep tawon. Kok iso? Iki ora aboh Gunung Mulya lho bener kandhane Lenjojo. Sampean nek jare lara ni mikir apa? Sak tenane aku loro rak loro ati to, Le. Nggih. Aku kuwi ra katresnanku Kakang Kidang Ulo. Paling mikir aku lah. Mikir kowe. Tani yo sele kok. Malah jenggel lek. Aku ki mikir Kakang Kidang Ulo. Malah aku dijodohke karo Kakang Kudu Sempani sing ora tak tresnani. Lah karep piye? Aku ora gawe layang. Heeh. Iki aku njaluk tulung, layange kiwene ke Kakang Kidang Ulo. Ngono. Goleke sak ketemune. Yo, enak kowe. Yo kena. Goleki ning. Aku njaluk pamit kowe mulai. Aku tak golek kidang kula enak. Tak dhisik, Pak ya. Ya. Bareng ya.